antike maru bari mak bar mandi cah. Sikile mlusuk siji iki piye malah. Ka? Iku pisange urung dioceki. Ini tak ocekna mama. Mana? Ka? Mendung gerimis ta bawa apa itu pisang Ndi kakak ngaji ya. Ngaji. Sikile dibesokno siji. Ancen kok. Bawa lho Dik, bawa Dik. Tak cek ya. Ocek mamah ya. Ocek mamah ya. Kecirut lho. Duh, di babanan ne. Kakak we. Nek manggil kakak we. Kakak. Piye kan? Ka. Ayo ambil turun. Kejlungop. Ayo tak ambil sama mama. Dada. Tangan be, dada. Dada be. Dada. Tangan ni dada. Lo kan dada kok angin ngene. Hah? Dada.